Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora. Nek wani kok wani karo Sinuwun. Sampeyan nguneke pripun? Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene saka kuwi kaditaning Baladewa wenang wayang pustaka Jamus Klimasata. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka Jamus Klimasata. Manglangkai batange Petruk. Weh. Piye gelem ora? Moh kok aku ora. Aku mung tak omongke. Ben kowe cepet mati. Mati ndasmu kuwi ora. Cepet mati. Dudune kene papane wong neter kadhe Medan Jawi. Kula dereke ndara Medan Jawi. Yo. Ya iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Weh, metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cahe dian. Omongane celekap-celekop. Semen. Niki kula men bingung kok Sinuwun. Bingung perkara apa? Petra wis entuk mungsuh. Prabu Baladewa. Lah terus kula kene ngopo? Nganggur. Monggo kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsuh. Lho. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petra kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Mbok ora aleman. Sampun. 11 kliwat 5. Jam bae rumah saya. Koko Prabu, wonten dawuh Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho, Bagong? Kowe nantang aku apa piye? Nek sampean selo ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo mingo ndene, madhep rene, aja madhep rono. Oh siap. Pajake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampean nek ora negarane ketaman pegeblok Tanayamun nyilih pustaka Jamus Klimasata. Kenapa geblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna. Kuwi pareng sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku Sing tak wedeni apamu? dudu ning kene papane wong Gandayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Aja eman-eman. Metu jaba eman-eman aku. Rugi le rekoso. Werkudara. Apa? Mbok iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau jijak tantang-tantangan bareng jak metu njaba kok emoh. Asli aku nemu njaba aku. Teng mriki mawon ditecer kadidene. Lho, iki keraton e. Lah sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna ki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Adi Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasantikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku ndek pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Waduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Wah, tenane. Iso. Mbok aku njaluk. Lho, nggo ngopo? Nggon aku kerep mati e. Mbok tak ombene men urip terus.
Kowe iki wong edan iki pusaka kok padake pil. Kowe berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora saturan. Gah karo kowe. Sono metu kono. Nggih, ngapunten men guyon sinuwun. Iya, aku ya ngerti watakmu kok nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Nun nggih. Kula tak medal jawi tak ngelekke Petro kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga digawa Bagong. Nun nggih, kula tiyang sepuh mboten sadelengke. Sinendrawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Nun nggih. Pun nggih Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara kula Dewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Kali saya. Nggih, Ki Lurah ngatos-atos. BA-mu isih sik mbiyen kae to? Tasih. Engko tak chatting. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Nek ana perlu apa to? Kowe ra isih nyinden to? Tasih. Men aku kurang sinden barang. Nek kurang sinden tak pateni ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mungkin nek kula mboten ngelekke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya Bagong. Pareng sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan. Kandhane angel tenan Petro. Nek wis muni muring-muring wah, ning nek kula teko cep klakep. Tawane omongan. Petro nggih watake brangasan. Wah, wis pokoke ngeri lho. Kawon nganten mawon kula nek crita ndak malah kedawa-dawa. Iya Bagong sing ati-ati. Nun nggih, pareng nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Pun nggih, Ndara. Iya sing ati-ati. Nah, sing Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. pun ndak malah ora iso piye-piye. Soale Petro niku nang nesu gilani tenan. Iya, aku yo ngerti. Wah, wingi bar ngembrukke pemean barang. Pun nggih sinuwun. Iya Bagong. Mungkin ndak mboten kajen malam saking pun ya tapi ya sinuwun. Iya. Saya ora cetha leh ngomong. Nggih. Pareng. Iya Bagong. Pun nggih. Yo. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Sayang wis ya. Iya. Tak metu tenan ah. Dameng bola-bali kok ndak dadi arane aku ki kurang asale ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola-bali Kok ora tanggap ta iki? Kraton ki ora kaya resepsi ki panganan metu terus nang kraton ki blas. Wedang kuwi ora ana. Mbok yo 10 apa? 10 butir. Nyanyi menika kok ya ngendikane kaya ngoten lho. Lha meniku nek cedhak Bagong karepe arep guyon terus. Ampun, mungkin ndak dadi ponokawan. Pun ngoten mawon yen pamit. Iya sing ati-ati. Mboten sangang nggih gamelan. Iya. Wis pelit kabeh. Kowe Patih Andakawana. Inggih Ki Lurah. Kok sowanmu ora nang caket kono? Mboten. Mriku sampun kebak. Kowe nggodhet 200. Beto, Badhe menone tak silih-sikik. lajeng mangke ngunduraken Njaluk Kresna. oh nggih ngestakaken dawuh. Apa ora edan kae? Utang patih kok sing nyaur aku kae lho nek ora wong nekat ora kelakon to. Wah, malah cilaka to. Apa meneh? Dompet kula tiba e. Dompetmu tiba nggih. Isine apa? Werna-werna, BPKB, sertifikat. Lah apa sedeng ning dompet? Kula lempet cilik-cilik mengko nek butuhke saya kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih. Ana dite ora? Wonten pira? Manut. Oh lah. Caidan ming arep njaluk meneh kuwi kok. Wis ora direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke dhuwite wis pahit.
Yayi wonten dawuh Koko Prabu. Samangke kula nyuwun pamit. Madal pasiran kepareng maduka Kanjeng Koko Prabu. Kados pundi? Kula namung ngeman dhateng Koko Prabu Mandura. Ing atesipun nglanggati dhateng Panakawan Petruk mangke mindak malasaya dipun erang-erang dening para kawula. Kepareng dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi. Arjuna wonten maring dawuh Werkudara. Nggih. Pun ngakang bingung. Paran ingkang kudu ndak aturi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wah, mung kari manut barep kakangku. Aku percaya marang penggali barep kakangku ing lantip panggraitane Koko Prabu. Menapa boten langkung prayogi minggah wonten ing sanggar pelanggatan. Peminto dhateng panguwasaning dat kamurwing dat. Santemasak mangke paduka pikantuk kepadang dhateng sinten anggen paduka badhe maringaken pustaka jamus kelima sada. Kadangipun Kakang Arjuna kaya lumaku ing wanci peteng kepapat obor sastra biar padang trawangan kula nuwun. Kang mangkono budalna kang padha sibu. Nggih. Tatanan para kawulan Wadyabalaja ngantun ingkang kasempyok ing aradan krana pangamuking Koko Prabu Mandura. Yo esoe dawuh. Pun ngakang nedya manjing sanggar pelanggatan meminta sing bathara ngakarya luka. Barep kakangku. Mestu padha dawuh barep kakangku. Budalna kang padha sibu ingsun kundur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh. Gong, ngandel ora. Merga saka omonganmu kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Nganti aku wani karo Sinuwun Mandura iki merga mau mapane ning Ndatulaya. Nek nganti aku wedi karo Sinuwun Mandura, wah wong sak Nayaka Ngamarta padha ngarani Petruk kuwi jiring getih wedi mati. Ning jane barang tak pikir-pikir Petruk kok mungsuh Sinuwun Mandura iki padha karo timun mungsuh duren. Upama aku malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya Gendhewa diwaneni Sinuwun Mandura mesti mudar tenan. Terus mulih wae yo Le. Mulih nanti? Mulih ngene bapak matur karo bapak. Nek para Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Terus nek bapak gelo atine piye aku tak takon. Terus mengko nek bapak kagol atine aku tak takon karo kowe piye wis coba. Monggo Semar kae wong do nyebut Samar. Semar nangis ki durung karuan atine sedih. Semar mesem ki durung katuan atine seneng. Bapak tok waduli Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel karo pustaka jamus lima sada. Bapak meng guyu. Ning atine bapak wah keloro-loro terus. Sapa ngerti iso ngerti atine bapak? Ngibarate kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Terus nek miturut kowe piye? Maju terus, pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Gong. Mungsuhe Baladewa, ora mung wong loro saudon saurupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Yo ngopo? Dheweke duwe pusaka, kowe yo duwe petrel. Petelku nek memungsuh-musahane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Tenan padake apa? Wis saiki aku njaluk iku pertikelmu carane piye? Nek cara aku ya, Tru. Semar iki apa? Semar iki bapak. Bapakmu apa bapakku? Bapakku ya bapakmu. Semar kongkonan anake berarti anak dipercaya karo bapak. Nek mestine sing dikongkon anak barep ya kuwi si Gareng. Heeh. Ning mergo bapak wis ora percaya Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong, mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak ki tok sepelekke, kowe mulih ra iso mboyong Pandhawa. Kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora? Lah aku nek dadi Semar nek kongkonan anakku aku gelo. Nah, atine bapak yo kaya ngono kuwi. Atine Semar yo ngono kuwi. Terus iki piye? Baladewa diadepi, kowe mung tak kandhani to. Kowe iki mung tak kandhani. Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Tak tonton saka kadohan dawuh anak-anak Pandhawa kon nyekel karo Petruk. Mosok aku kon perang karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore
Sing bayi wingi sore, Ndara Gatotkaca Ndara Tarja Ndara Sena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Aku wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah. Wis kowe arep mulih-mulih. Lah kowe arep endi? Aku arep lunga. Lho. Ora methuke putra-putra Pandhawa. Lah kowe ya ora methuke kok, masa kon methuke dhewe? Mati wong loro, mukti wong loro to. Oh iya, wis niat tenan iki, niat tenan. Pokoke nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe, arep nyikara karo kowe, arep merangket karo kowe diwaneni. Kowe iki menungsa udu kewan. Oh iya, iya. Ngono kok jireh ora. Lah kowe, lho aku ngene kowe wani, aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi. Wong ora tau ndek pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian kok. Wah, jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Lah kancane meng kowe kok ora omong karo kowe, omong karo sapa? Aku yo ngewoke kok. Terus saiki piye? Ngene wae. Kowe engko sing rembugan. Nek kira-kira kowe wedi perang, aku tak ning mburimu. Aku mergo nek omongan ki sok atos, mengko ndak malah ora prayoga. Dijak omongan apik-apik. Engko nek Antasena Gatotkaca Antarja ki tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang kowe nopo piye? Lho. Wani apa, Gong? Weh. Aku ki aja kok menungso. Nek pancen pahitaku bener, Truk. Aja kok jamak lumrahe titah. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, cangkeme sing apik lho. Nek dewane mudhun tenan piye? Wani tenan apa? Wah, oh iya. Ayo. Ya aja. Aja kok menungso. Demite aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut ta cangkemku, Truk. Ngono nek Bathara Antarada medhun tenan, Bagong wani karo dewa banjut kowe, modar tenan aku. Ayo. Ning wani tenan, wani tenan. Aku tak tengok ning mburimu nek kira-kira ora kena jak guneman, aku disasmitani, Truk. Jawilan tak sikate kabeh. Wah iki senengku ngejak kowe iki nang kene iki. Asli lho, asli. Rasa kuwatir. Ngapusi wak kepruk watu siramu beres. Aku tengok nang mburi. Ya, kene. Tengok mburi kene kok nek ana sing teko, tak jai rembugan apik-apik nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil, kowe sing temandang karya. Siap. Rasa kuwatir ala dene mantan gentho terminal. Name mungsu anak-anak Pandhawa wis pira banggane. Tengok mburi kene kok. Oke. Teko tenan lho, Gong. Jaman, aku tak udut sik. Ya. Antasena kecil. Iya. Ora usah sumbar sik to, sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae pokoke. Atimu digawe tentrem omongan sing apik, nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lah. Sikate saka kene. Ya. Ngomong apa Bagong? Takoke, Gong. Aja bloko lho. Ya. Tak omong kene arep ndupak ndurun to sing tak kepruk watu ndasmu lho, Truk. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndurun sing ora aturake bekti nggih, Den. Ya tak tampa, Truk. Pangestuku taman ono ya. Nggih, sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ora wong mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Nun, kowe wani karo Siwa Mandura. Lho nggih. Nganti Siwa Mandura anake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep ngleboni sayembara perang tegese kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikane Siwa Mandura. Kene ulungno tanganmu tak bondoh, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk, kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke Pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke Pakunjaran. Yo. Ora mung kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke Pakunjaran. Gong, ayo, Gong. Gong. Sik, wetengku lara itu. Lara kenapa? Mbah iki kok mak cenut ngono. Aduh, tekan kula ngati ya, Truk. Lah terus piye? Ngaso sik, nganu tak ngaso dijak omongan ya. Ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, pirang dina? Emang sedhira kok. Oh iya. Tak olesane minyak solar kampak kok solar. Bagong menapa mboten ngerti? Lara weteng. Lara weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok lara weteng. Enggak niki anak kula seneng dadakan. Nuwun sewu, Den.
Nek sampean arep mbondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Panjenengan nampa lapurane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa lapurane Petruk. Kedadiane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadiane piye? Sampeyan purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampeyan. Kula wani Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning saderenge kula sowan Sinuwun Ndarawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Ndarawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Ndarawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielikake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Ndarawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka loro, ya ta nek nganti Sinuwun Ndarawati niku Sinuwun Ndarawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungsa ora tatanan dapure kaya ngono ngino karo Yai Prabu Ndarawati. Ngoten niku persis. Terus kula ya omong kula ora ngino, kula niku ming Bagong niku ming jlentrehke terus dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Semar ki kere arep bangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak deneke kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampeyan ana wis geger ngoten nika, ora usah kula critakake sing ado-ado. Terus dheweke saya mbok sapa sing cilik gedene sing ngurus kadidane Baladewa. Menang bayang pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe lewani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Mari ngentut matus langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Ndorantosena gelem nampa kok. Wah ya syukur. Didupak saiki kok aja wis. Gayamu arang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ra. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing goleki kowe ora mung aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Harukaca. Lho, Ndara Harukaca? Ya. Nek kae mesti ora iso jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kuman, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras nek ana masalah gering menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara. Ah ngono, apa kowe dihadapi wong loro. Lah terus kula kepripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Harukaca ya Truk, menggono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak belani. Carane nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Nganggo sungutku iki. Iki tak peres. Iso nggo nambani wong loro uripke wong mati. Anu wae Truk kon netel wae. Mangane wirawiri iki tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gundule atos sapa sing aku netel? Niki. Ora aku mengigo kok. Aku menganu kok jenenge inisiatif kok ora karo kon netel apa Truk senengane ora. Lah nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek apa-apake. Nggih manut wis pokoke totoh raga tak totohke.
Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi kula nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra jedul. Bagong kok ngedruk bumi ping 3. Aku metu. Gong, ngedruk bumi ping 3 Ndaratosena metu. Nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis. Kanthi ya Jer Basuki muga-muga slamet. Nggih. Ono apa Bagong? Anu mung jajal kok. Wedan. Engko nek ora metu, Truk. Ha iya. Wis digedruk ping 3 ora metu, ana. Gelo. Ha iya. Ha iya ta? Kadang-kala ya ora nganti ping 3 wis metu. Ha iya. Kowe. Kowe. Ngene kok notok iki ora. Wis, Ndoro Garukaca tekan kene aja dilawan, ning pokoke ade gawe cara piye Ndoro Garukaca wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe, Ndoro Antasena dundang kok. Oke, wis rasa kuwatir wis entuk beteng. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis padi kae, Truk. Ha iya. Truk. Nun. Karo Bagong. Nggih. Modar iki, Truk. Santai wae, santai. Santai piye? Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no, kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah potol Ndoro Garukaca ora ana sing gedruk lemah. Kowe kan aku almarhum. Wah sapa ditogong kuwi pikiran iki sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenae penemu aman-aman. Itu. Non. Ono Bendoro teko malah omongan karo adine. Nyun ngapunten Bagong kok sing marahi. Ngapa? Kurang marahi apa-apa. Wigatosipun napa Ndoro? Rawuh mriki modal sirahmu. Menengo. Motor ora. Modal po macuk. Anten apa, Den? Pedro. Nun. Ora takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Oh nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwa Mandura. Pedro. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing orek-orek marang pasuryaning Bendoro. Ing ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyamah asmaning Prabu Mandura. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca tinimbang aku duwe abdi sing wawa tekane kaya kowe. Mapano ketok pancat pundamu tak jebol dasmu. Untapke nyawamu marang kayuwanganing Bathara Yama Dipati. Mak teratap kula, Den. Bareng sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancat pundhaku tak potol ndasmu. Mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna 2. Sampeyan niku sing nom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang mateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Ning mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Ngopo to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sak penake dhewe ora. Nek krungu piye akeh didomestani. Gatotkaca ki lan ditata krama, Gatotkaca ki lan diunggah-unggah. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutik karo Petruk bareng gedhe, ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah ngunek-unekke karo aku. Ngunek-unekke mawon, kula ngunek-unekke sampean niku pun bener wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mulane sampean ora bener kula wajib ngunek-unekke sampean. Ati kaya ngono awas sampean. Ora ati kula, Den. Kula iki wong tuwa. Lha nek omane ndi anak bojo, monggo kula ya wis peputu. Madang po, Truk? Blek. Iki sampeyan ae dhewe. Nek mateni mang pateni mboten apa-apa.
Nek rasa ngucap sing arane ati. Gatotkaca. Ora kerasa aku bareng gedhe kok. Watakmu kaya ngene. Kowe satriyane negara Ngamarta ning ora iso gagas. Apa sing diomongke Prabu Baladewa ki bener apa luput? Ora mbok teliti dhisik. Terus ujug-ujug sampe lajeng mateni Petro. Ya nek Petro niku salah, nek bener. Ini kula lara tenan dari lu wong kula dirajang-rajang nganggo tombak dada kula. Niku ngaruan teh ngrasake ning bareng ming disuarani kaya ngono perih ning ati perih. Banget. Sampeyan mbok kelingan biyen jaman dijedi niku sing ngetutke sapa? Sampeyan dicemplokke teng kawah kula niki mloya-mlayu teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Seprene jari arep ngijoli. Cap gajah duduk. Tak enten-enteni sing teko ming cap tikus duduk. Apa wangon ya ora kuwi apa nepati janji. Ora ati. Mun mang pateni kula. Mang pateni. Ayo iki tangane gek go motol. Aja meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatotkaca. Kula ikhlas mati saka tangane bendara kula sing kula tresnani, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun gek mang pateni, ning mang titeni. Sukma kula ucul saka raga, ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampeyan. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ya Ndara Pandhu. Ndara Pandhu Dewanata. Ya kok. Kowe apa nangis? Aku arep kelangan kowe, Tru. Genah utangku ra kesaur. Kebanget tenan. Bapak tadi sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandhu. Lho Petruk wis mati. Nggih, pun entek batrene. Ora dices mboten wonten cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandhu mudhun saka swarga goleki sampeyan. Ora nrimake pakartine sampeyan. Bapakmu wae karo aku rong tau ngunekke apa-apa. Rong tau ngunekke ndasmu. Nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplakan Ndara Werkudara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mulane ora dikeplak kula mriki mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha nduk sampean. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe. Kita ora berhasil. Ayo mlayu wae. Meneng wae rasa cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae kok. Aku wis melu nangis lu, Tru. Aku arep kelangan kowe, Tru. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca. Wis ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku. Karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapane wis ora ana. Bapane mati dipateni Ndara Gatotkaca. Nek anakku takon Ndara Gatotkaca ki sing ngendi?